Mosok panggah ra mambu. Ngene, ngene iki engko aku arep ngambu sampeyan, engko ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Wah, pacare sampeyan. Yo ora. Oh, wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Eh, undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim, kok mbok aja ngono Ora kuwi kuwi ya. ora. Iki sowan ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi, ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Injih, alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih ya, Mas. Nggih. Injih, niki acarane Acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe, nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Yang Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, tesih repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat, selamat, wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dik. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan, pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo, Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sopo sing sambat? Lho sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh, kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP, tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku iki mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes, ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Orane ora sayang ngono ora. Terus? Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian to, ya toh. Apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik, umpama diibaratkan ya. Heeh, piye piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya wit, jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Alah, alah. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen, ya toh. Umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus? Bungane iki wit biyen tak sirami terus, tak sirami terus, tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku gur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. Ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ra mambu. Ngene, ngene iki engko aku arep ngambu sampeyan engko ana sing nesu. Sopo? Yo aku Wah, pacare sampeyan. Yo ora. Oh, wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakor pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Eh, undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim, kok mbok aja ngono Ora kuwi kuwi ya. ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi, ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih, Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Khalil. Bapak Barok, endi kok Bapak ki, ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak apa anak karo bapak to, Mas? Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki yo malih nyeluk kamu, nyapa to? Heh. Lah piye to, nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare saiki, mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro, nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho, tak siarke. Ah, aja ngono kuwi. Ih. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki, Mas Mangan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gak oleh nyeluk Mas asline lek ning chat. Lho, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora, aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya, ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda, wisuda sudah kemarin 18 Wisuda sudah. Oktober. Heeh. Oh, 18 berarti tanggal 8, 18, 28. Heeh. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku ini nek penginku jane nek karo sampean ini duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barang, barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau? Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh, apa ki, tenan ora? Ini tenanan ini. Au, aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin, amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? Terutama saya. Ah, Sayang pora? Sayang, ya. Sayang. Kok sayang wis? Ra sida tak kene iki. Sayang, sayang, sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Ayo cium sik. Eh, ning panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, iki lho. Aku mau dengerin dong. Nah, iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Dik Niken Salindri. Aloleh, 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 Dik. Ada lagi. Apa lagi, apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus? Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Harus ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Wah. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, aduh. gantenge jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok ngekei hadiah karo aku? Emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok goblok. Iya, terima kasih ya, sayang, ya. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini, sayang. Apa-apa? Aku tuh kalau ngasih kesampean itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne, ora ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning aku jane wis nunggu wit biyen, arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku ki arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Oh. Bejen. Ini ki batine apa jenenge, batine bapak mertua ngene iki wah. Heeh. Ki cah loro ki jane omong apa. Heeh, terima kasih, terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat, bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa? Lah kan banyak toh, Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon, Ibu? Loh, yo dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Injih, nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada Cundamani. Ah, iki ana Cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta Satu Rasa Cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut, manut, manut sampean, merdikane sampean. Halus ge dikasarke, mosok kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencung. Lewong kok lencung piye. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedet. Eh, ngono iki coba omong. Iki lho, lah Coba omong ning kene. Asine ning jero batin tapi Oh, kucap ning lambe kucap kok ning ya lambe. sepurane. Iya. Ngono aja diomong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaianmu kene rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. Sampean kok gitu toh, Mas? Ora, ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan Oh, umum boten, gitu toh? Boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo, pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta Satu Rasa Cinta Cundamani. Niku mawon. Apa? Lara Ati 2. Oke, Lara Ati 2. Ah, didamel langgam sik engko didangdutke. Napa ora pengin belajar dalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ah, ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Lah, Tapi aku ndak iso. Loh, Kowe belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa? Eh? Mau ora? Mau. Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem, tak rabi kapok kowe kok. Gelem, Mas. Lho kok gelem, Mas? Lho. Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana gimana? Caranya gimana? Gimana? Duh, Gimana? Gimana caranya? Gimana cara? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh, duduk Kamu sini. Harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, sini, maju, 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 maju. Mau mas ini, mau duduk sini. Heeh. Aku mbok pangku. Ojo no. Ojo. Oh sakit, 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 sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk Madep, sini. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Ah, duh. Iya loh. Ngene. Wis sembarang wis sak nyamanmu. Heeh. Ngene iki Iman kuat, Imron sing ora kuat. Heeh. Oh, namanya Imron. Heeh. Kadang Kok jelek sekali? Besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang, dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan, terus aduh kena Niken. Kowe iki apa? Lah kena aku loh. Lah, bisa apa enggak jajal? Ayo. Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, Sini. Ya toh, di sini, ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Oh, Eh, bokongnya wayang, bokongnya, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. Ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ah, ini terus? dipegang, dipegang gini ya. Dilepaskan, dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Cu. Ini. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus. Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Bu, sudah, Sudah bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi, Ya, diulangi lagi, diulangi lagi. Heeh. Kok Sabar. kaya mulang guru apa jenenge? Apa? Cah PAUD to, Mas? Gawean paling angel iki ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus, ya toh? Nah, tangannya ke depan, depan, ke depan, gini, gini, gini. Tuh, kamu, gini, Awas ininya tangannya. Dilepaskan, dilepaskan. Ininya, Oh, ini. Cul, cul no dek, cul no dek, enak Wes, Mas. nangku, enak nangku. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Kandhani kok. Diomongi kok. Wis. Wes. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap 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 semriwing kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas men to aku jan. Duduk sini dulu eh, duduk sini dulu. Duduk Nemeni sini. aku. Ah, ya ini ada lagi bintang tamu saka Oh, Pak ada Edi. binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Lebih Oh, dari tapi aku. ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu, namanya Mas Mio. Mio. Oh, Mas Mio. Mio, Mio. Kayak motor ya, Mas ya. Wi Mio. Ayo Mas Mio ke sini. Isine aku ki iki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho. Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, duk kuwi. Lah apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Mau njaluk buta, Lah timbang Mas. ora ono. Oh, enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu toh sing nganggo klambi bling-bling meng toh. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau Wayak. rene. Lagi iki lho. Eneng. Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Iki Isih iki mangkal. Meh aku metu ora dandan ngene. Loh, nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya. Masuk ra? Iya. Lah iya. Heeh. Oh nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksudnya wis padha karepe ngono lho. Oh, padha karepe. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, kowe. Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken. Wah jan matur gunging panuwun. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi, Bapak Dewan Bapak Edi Santoso, anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe iki aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho mingko. Kene. Eh, astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah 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 ora tetep bagus, tetep Ah, bagus. Kebak ing tata krama kok. Ah, weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu Oh, ya takut, ora toh? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho, Nduk. Lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro e. Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen ya, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan, nggih nderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu, Meo kan kembar. Lho lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adikku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Oh. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho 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 piye kuwi? Mlethek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Weh, weh niken urung paham Aku kowe. rong paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Wah, piye-piye urung genah apa piye, Dik ya? Urung. Alah alah alah. Nek wis genah paling ada cekakaan ya, Mas. Nek, ah. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek ning sirah. Ya. Heeh, lambene Nguri. Guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk? Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Ya nyuwun sewu, anu hadrohe wonten, Mas. Ora Gamelan. enek gamelan karo ki. Lho iki eneng orjene. Oh iya. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, Salawatullah alaika. Kok meneng bae, kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ngono to, Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing Kakang jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit, kena apa kowe? Lho kan ben cantik, ben Lah cantik, ya, kan memang feminim, wedok ki wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu eh? Heeh, kamu. Wanita iki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Cinti Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? Bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe. Iso. Piye? Lho piye iki? Selawatan Piye nganggo? Mas, selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Sik to, Nduk. Kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh, ngono, aku iso aku. Nah, tek ngene iki. Ayo jajal jajal. Kita Apa diulangi, kowe diulangi. wani karo aku, Kakang, plak, tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal jajal piye jajal. Ah, siap. Apa aku ndek salah? Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun, Kang Mas? Kula mon panut malih panjenengan lho, Kang Mas. Iya. Ya, aku ya wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus Kakang. kula pripun, Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono, tapi nek kaplok kene. Walah, lho jare sampeyan sing ngaplok, tontonono. Dicontoni sik. Contoni angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang, dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, ayo Nduk, di anu. Lho lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Heeh. Lho piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki paman aku sik, ngesoni sik. kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng ah. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mie kok ning anding speaker lah ya ndah Isone nek ngene muni. kok. Ora muni iki nggonanku. Jajal jajal. Nah, ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Ndang. Ayo, Le. Kula mboten sudi kalian panjenengan, Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Kuwalik, Nduk, kuwalik, paling Nduk. kuwalik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene ngono tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurane panjenengan lho, Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Piye? Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok teplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe nak. ra kepethuk, Kang Nggonmu Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya, gingsul ketularan sitok karo eh. Mas Akbar. Gaya la la la. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Ndang, Piye? ndang, ndang. Ya Nabi salam. Ah. Hop, hop. Bar, bar. Iya. Bar. Api. Umbahmu wis. Ndang to. Aku roh lho, aku roh. Eh ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora Sik ta. puas. Apik ya. Iki wayang ora eneng BPJS e lho korban untu. Eh, Nduk, Apik, tapi aku penasaran kuwi jane brengose tenan apa ora? Lah, iya. Ceken, ceken. Iki masa tenanan. Iki angus. Wih. Wih. Kidune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Weh, ambune. Timbang- Ih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andi ngene kuwi lho. Aku bojoku wis Iki loro. arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbak. Yo ngalah ngusak. Nyapa, Nduk? Gulani banget to. Ambune bensin apa piye? Tre yo duwene cangkem yo iki lho, arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandhakne ning ngarep, aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Nah, Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu, Mas, Sik lho, dicek Tak sik. lapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan wae kok iso kaya ngene to, Kang Mas, panjenengan lo, Kang Mas. Iya. Luar biasa sekali pengorbanane panjenengan, Kang Mas. Lambene keringetan, lambene keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lo, Kang Lah, Mas. ngono. Panjenengan saestu tiyang sae, Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo, Kang Mas. Apik kuwi. Lah iki lagi lucu. Sukses. Kemloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggon Panji Asmara bangun ora? Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panji Asmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang wae kowe kok kono. Oke, aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala prajuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut dak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh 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 matane, matane. Kaget tenan aku. Anu peran, Oh, iya. menghayati peran, Mas. Ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh, Wadah apik kuwi nek Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun Kakang ya. Moh. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. Syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya, Opo Bandung kurang bagus? Hmm? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Kurang. Ayo. Manut kalian pun Kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Garwa pamripani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kok. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe kok luwih arep kok luwih galak timbang Bandung, Bar. Apik. Anu, kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sowo? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik sik hop hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, no. Siap no. Fragmen, fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaraning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ana ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Mas Akbar. Inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lho Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan, awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Mendah romantis Minta ya. Romantis ya, Lah, Kang. Telek, telek. Hei, iki wang ono ngetokne mic. Oh, apa mike nganu kecokro untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku urung mapan nih mbok tinggal. Lah, iki dipiyekne karepmu? Mike keduwuren, Dicekel Mas. Rodok ndek deloken mau mic teko Nyocok moto. moto kuwi. Iki ora mik, oh, mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Aduh. Miki mike kurang ngisor. Nah. Roro Jonggrang, Dalem, Kang Mas. Aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo, Kakang Mas? Apa ora ruh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten, Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus kang sarta ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek, antemi ngantek mati. Aku wae, Mas, yang maju, Mas. Lha kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? Lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Hei, weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh, silit banget. Es, gosok, gosok. Anu, was Mas, was Mas. Aduh. Ngeprak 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 jek jek. Ngeprak, ngeprak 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 ngeprak. Lah, iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Wah, Oh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, lah kuwi lho lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng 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 teng. Wis saiki enak non dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo Nduk Niken. Oke. Ah. Kon dongaren men to, Kang Mas? Iya. Anu minangkani pamundhut. Angin amit milik Arum lumprang Banjaran Sari Tadatas maknyat sekar nadang umekar Kaduk retno bremara ngisap sarine brengenge sikumbangiku anto sejatine madu sirnane longkrak lan lesu ibare alar ambabar laju iberidere lumayan ngawang-awang ngecoing parana ayane kembang. Dewana Gelar Pandamunjar Ong tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga. Kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing Ngamarta kepriye pawartane sakwuse jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya. Sewu kalepatan nyun tadah wadana. Sedaya dawuh pangandika para pepunden sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani. Nuwun inggih punika wujudipun sekar pudak tunjung biru. Koko Prabu, kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka, kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning Wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan sekar pudak tunjung biru mau ya Yayi. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta, kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca. Kula wonten dawuh paman. Awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding sekar pudak tunjung biru nuwun inggih dhateng sendika. Semubang Iwang Aruna kadinetraning anggo rapuk ong sabaning kukila ring kanigara saketer kinidonganing kung lir wuwu sing pinipanca. Hong ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidir. Sumengko pengawak bajra kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih duh Hyang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang ngarupi sekar pudak tunjung biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana. Samendang tan karempit atur kita usulun tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun, awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titi wancine kembang mau linggar saka asta ulun. Tampanana ulun ora nggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwuse sira sembada hangregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun, rehening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni raharja. Dewa-dewa sugata marang suring prang ngudani arum-arum ngendan ing awiyat ing Dananjaya lan Tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun. Bukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula. Jernyatanipun paduka Hyang Padha Wenang sampun nyumurupi ancas kula. Kulup Janaka, nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna. Kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya. Nanging kawruhanana kulup, Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widada utusan saka Praja Pancawati. Waduh pukulun, rumaos lingsem Janaka nyawang soroting basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka, hayu mopo rasamu. Kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu liwata tepining lepen tempuran kang bening banyune. Supaya kasembadan sediamu he Janaka. Gumaling si cincing goleng jagone kurok rame amalungi mertandane wancine wos gagatenja tentang panjerina mencorong lir mangajab ing prajan ayo tumandang makarya. Gumaling si cincing goleng jagone kurok rame amalungi mertandane wancine wos gagatenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing prajan ayo tumandang makarya. Palarasan sang pekik Dupi Mundi Mastuti dawuh sang resi. Apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagda? Pancen bener. Kowe sapa? Panengah Pandhawa Satriya Madukara saka negara Ngamarta. Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku. Semedya laku mak ngendhek marang lakuku. Kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar. Yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa. Weh ladalah. Murang tata. Bagus rupamu. Ning jebule kowe arep mbegal daraku. Parat. Wah, iki musuh lawas. Kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai Bangkina Anoman. Kejak pirang dina tak ladeni musuh satru Pinggondalya Gatotkaca. Ayo, tandingono iki mantan Gembong Senopati Suwilagiri. Galong pecah dasmu. Gagat denira rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang denasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Swamya ngambrang kadi karunaning kaswase aneng marga memalat kung risang ganda wastrat mojo leng-leng lalu hangulati ing Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakale kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai, sejatine sing nampa saka Hyang Padha Wenang kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mung ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Semana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke melih wujuding kembang lang cangkokipun, Ndara. Yo kagathukaken wujuding sekar pudak tunjung biru dalasan cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira. Kiai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kiai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya yang padha winenang nampa dawuh apa? Kiai, mboten kenging kesah saking Nuswa Jawi. Sampun pundhat anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa, Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta, kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus. Laruta saking kutha Sakura kula yen atanamu kusa Sang Sri kepiye pawartane Dimas? Bu Koko Prabu ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun sekar pudak tunjung biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kiai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kiai Semar kinen mapan wonten ing Nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wau wonten pangandikanipun Kiai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Koko Prabu. Lho, Kiai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kaliyan Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kaliyan Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Koko Prabu. Ya jagat ya dewa Bathara syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana, Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwarganmu, he Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu, menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka, lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana, manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Ndwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Ndwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ning Pancawati, Lesmana. Weh, latalah. Gagar wikar tanpa karya nggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakale rampung, bakale pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakale manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Yoh, yoh, Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana gunung Kendali Sada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir, tanjir. Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing semboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa. Ayo barisan witing klopo dibuka, barisan witing klopo. Ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudara Karto Marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Kowe kok mati aku, Pak. Lakon titir mati dening Swatama. Sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padhang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Amarta meratandhai nilap panas mara bumi utawi wahyu pamong niki sampun paripurna. Iya, Kiai Semar, aku melu nyekseni. Ah, sing becik dadi patuladan, ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap, tindak sak pecak ingkang boten meranani, kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.